Assalamualaikum Lur, ketemu neh karo aku, Lora dan Fauna. Kaya biasane aku arep ngulas tanaman. Tanaman iki jenenge aglonema. Nah, sak durunge nonton videone, tak ulas sithik soal tanaman iki. Tanaman iki sabenere asale saka wilayah tropis lan subtropis. Tanaman iki mlebu ning suku tales-talesan. Selain kuwi, godhong tanaman iki juga unik. Warnane uga macem-macem. Penasaran pengen nonton detail godhonge? Yuk, tonton video ini.